Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahilladzi ja'ala Ramadhana syahras siyam wa yaghfiru lil insani fihi dzunuba wal asam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyam. Amma ba'd. Ila hadratil kurama wa masyayikhinal a'izza, mateng para bapak, para ibu, sesepuh bini sepuh ingkang kula hormati sedanten, ingkang sepindah ngurmien semoga kita tansah ngaturaken puji saha syukur dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Ingkang dugi wekdal sapunika Allah tansah maringaken pinten-pinten nikmat dumateng kita sedaya, sehingga wekdal sapunika kita saged kempal, saged dugi wonten ing mushola Al-Ikhlas keranten ngamalaken nglampahi salah satunggal kewajiban kita sedaya, inggih punika salat subuh berjamaah. Kaping kalihipun shalawat salam ditansah katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suri tauladan yang senantiasa kita tunggu-tunggu syafaatul utma dari beliau baik di dunia maupun di akhirat kelak. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, sekali lagi marilah kita memperbanyak syukur sebab Allah sampun ngabulaken donga-donga kula panjenengan sami wiwit mlebet teng wulan Rajab. Kita sedaya tansah ndonga Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Duh Gusti paringana panjenengan kaberkahan ing dalem wulan Rajab, wulan Sya'ban, lan mugi panjenengan ndugekake umur kita dumugi wulan Ramadan. Alhamdulillah Ramadan tahun punika kita tasih gesang ya Pak. Meskipun ketika tahun kemarin Lebaran kita bersama beberapa orang yang mana hari ini mereka sudah tidak ada. Ngoten napa mboten? Kuatan ya. Alhamdulillah. Pramila saking punika Bapak Ibu, jadikanlah Ramadan sapunika seakan-akan Ramadan terakhir kita, sehingga bisa meningkatkan iman dan takwa kita, iman dan keikhlasan kita, sehingga kita bisa meraih target utama dari disyariatkannya puasa Ramadan ini punika menjadi orang yang bertakwa. Ananging Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kita sedaya sapunika mboten saged dadi tiyang takwa. Sadaringipun kita sedaya ngertos sing darani wong takwa niku sing pripun, kan ngoten. Wong gak arti ciri wong takwa kaya apa kok kepengin dadi wong takwa, kan lucu. Ngoten. Jadi ketika kita ingin meraih target takwa, yang pertama kita lakukan adalah kita cari tahu dulu cirinya orang bertakwa itu seperti apa. Sebab semuanya itu punya ciri, Pak. Ketika ada orang nafsu makannya tinggi, makan dengan lahap, nikmat, terus keringetan, itu tandane tiyang sehat. Ngoten apa mboten? Nggih ngoten. Ana wong kok atine berdebar-debar, ngeluh ora iso turu, iku tandane akeh utang, kan ngoten. Nggih mboten? Semuanya punya ciri, Pak. Maka orang yang bertakwa juga punya ciri, kan ngoten. Dan dalam Al-Qur'an sampun disinggung dening Allah sekedhik, wasari'u ila magfiratin mir rabbikum wa jannah arduhas samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin. Bersegeralah kalian menuju ampunan Allah dan menuju surga yang luasnya seluas langit dan bumi, yang Allah persiapkan untuk orang-orang yang bertakwa. Lah sing terus pundi wong takwa punika? Salajengipun dilanjutaken alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Ciri ingkang sepindah wong sing takwa punika nggih punika wong sing gelem nginfakno hartane di jalan Allah, baik di waktu lapang dan waktu sempit. Mungkin digerayangi piyambak-piyambak. Aku ki nak ngetokno zakat, ngetokno sedekah, ini tapi atiku kepiye? Ana embel-embel sing aku ta mboten. Kan ngoten. Padahal sejatinya ketika kita memberikan sesuatu kepada orang lain, itu artinya sesuatu itu memang jatah rezeki orang itu, Pak.
yang dititipkan oleh Allah di dalam harta kita untuk kita keluarkan. Tujuannya apa? Biar kita mendapat kesempatan beramal. Ngoten. Memang itu bukan hak kita. Lah mungkin kok mboten didalke. Kalau panjenengan sami dititipi harta orang lain pada diri kita, pada harta kita, kemudian tidak kita tasarufkan sebagaimana yang diajarkan oleh Allah lewat Rasulnya, maka mau tidak mau harta itu akan keluar dengan sendirinya. Gusti Allah yang bakal ngetokke, sebab itu bukan hak kita. Mau disimpan bagaimanapun akan keluar. Nah, Allah di dalam mengeluarkan harta yang bukan hak kita itu ada dua cara. Ada kalanya dengan cara yang lembut. Ujuk-ujuk karena pati goro dapure kobong. Didandani napa mboten? Metalke atau napa mboten? Medalke ya. Karena apa-apa ban bledros. Motor turun mesin. Anak habis pokoknya sembarang karir. Yang intinya kita mau tidak mau mengeluarkan apa yang bukan menjadi milik kita, yang bukan hak untuk kita nikmati. Itu cara yang lembut. Ada kalanya kita ke pasar dicopet tiang, duitnya hilang, dirampok uang diparengke. Ini itu cara lembut, Pak. Akan tetapi ada kalanya Allah mengambil harta yang bukan hak kita, yang dititipkan oleh Allah kepada kita, tapi kita tidak sampaikan kepada yang berhak dengan cara yang kedua, yaitu cara yang keras. Ya kan kenapa? Diparingi penyakit menahun. Petake iso tuku sembarang. Tuku daging pirang-pirang kilo saged, tumbas gula pirang-pirang kintal saged, lenga goreng ditimbun nggih saged. Nggih. Tapi oleh dokter divonis, Pak, mboten pareng maem daging. Gak oleh ngombe sing manis-manis, gak oleh maem iki, maem iku. Padahal duite kuwatah. Lah ngoten niku kedadipun introspeksi diri. Rasulullah sampun dawuhaken, "Dawu mabdhakum bis-shadaqah." Obati wong-wong sing lara ing antarane sira kabeh dengan sedekah. Nah, hubungannya napa? Wong ngobati wong lara kok karo sedekah? Ya ngoten niku. Kersane sebab sakit bagi orang yang beriman adalah wasilah atau cara Allah membersihkan diri kita dari berbagai dosa yang belum sempat kita taubati. Jadi yang mukmin niku angsal nikmat syukur ya, alhamdulillah, angsal musibah sabar ya, alhamdulillah. Tapi dadi sae. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, nate wonten riwayat Sayyidatuna Fatimah Zahra, putrinipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku garwane sinten, Pak? Nggih, garwane Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Meskipun beliau seorang putri Rasul, seorang putri presiden antara saniki, mereka berdua, Ali bin Abi Thalib dan Fatimah Zahra, hidup selalu dalam kesederhanaan. Tidak pernah punya pembantu. Bajunya bolong dijahit piyambak, masak dimasak piyambak, giling gandum digiling piyambak, mboten nyewa tenaga orang lain. Suatu ketika Rasulullah SAW didatangi seorang musafir dari jauh. Musafir tadi bertanya, jenengan leres Rasulullah nggih? Iya, aku Rasulullah piye? Kula niku sampun mlebet Islam. Bagus. Dan saya kesini tuh jauh-jauh kepengin bertemu Anda, mau belajar Islam. Nggih, bagus. Akan tetapi ya Rasul, selama perjalanan menuju ke sini karena rumah saya jauh, saya mengalami musibah, dirampok uang. Sehingga saya tidak punya baju kecuali yang melekat di tubuh saya ini. Saya nggak punya harta apapun, dan bahkan perut saya berhari-hari tidak kemasukan apapun juga. Maka saya sebelum melanjutkan sesuatu ingin minta sedekah dari Anda. Delalai Pak Rasulullah pas wekdal sapunika mboten gadah napa-napa. Terus Rasulullah sanjang, nganu ae Kang, parani putu apa parani anak wedok. Sinten? Fatimah Zahra. Griyane pundi? Sanggerono katakan wong ngerti kabeh. Maka kemudian itu diketok, "Assalamualaikum Mbak, kula diutus bapake panjenengan." Kan nyuwun sedekah. Fatimah Zahra nggih ngoten, mboten gadah napa-napa. Kemudian dieling-eling Rasulullah bilang, "Ngerti keadaanku kaya apa? Wong aku ki ya wong ra duwe kok dikon njaluk sedekah ning aku." Akan tetapi Fatimah Zahra karena orangnya cerdas, beliau teringat ayat la yang tipu anil hawa. Rasulullah itu nak ngendikan mboten nate beto nafsu. Semua berdasarkan wahyu. Maka di dalam hati Fatimah Zahra husnudon. Rasulullah kok ngakon wong iki rene, mesti ning omahku ya ana apa-apa. Kemudian dicari-cari, wah ra sing iso didol. Diemot-emot, akhirnya beliau teringat beliau punya sebuah kalung kecil
hadiah dari suaminya Ali bin Abi Thalib ketika pengantin baru. Panjenengan itu diparingi ta mboten, Pak? Bu, ibu ini sing biasane gadah kalau. Diparingi apa mboten, Bu? Kan mboten ya, gue emang kenang-kenangan indah kan. Tetapi oleh Fatimah Zahra apa mungkin iki sing dimaksud Rasulullah. Maka kemudian kalau diambil diatur ke monggo Pak jenengan sadhe nggih saged damel napa-napa. Nggih Mbak matur suwun. Akhirnya kalau dibawa oleh sang musafir. Akan tetapi sebelum dijual, musafir tadi menemui Rasulullah malih. Kemudian ditanggapi Rasulullah, "Itu apa kang kowe yang teko anak kowe itu?" Niki jeung Rasul kula ansal kalung alit niki kan nyadi ning tumbas maem kangge nanti hasilnya. Maka ketika itu lewat seorang sahabat bernama Amr bin Yasir. Amr bin Yasir niku sing bapak ibune dibunuh karena masuk Islam niku lho. Tapi ambeke lewat langkung semireng terus ditangleti iku ame ndedol. Iku kalunge Fatimah Zahra tenan. Nggih, wis tak tukune ae. Lan jenengan matur pinten kok wani tumbas niki. Tak tuku dengan harga fantastis 20 dinar. Yes, setuju ora? 20 dinar niku pinten, Pak? Sak dinar niku bobote 4 gram, 25, 4 gram seperempat. Nah, sak grame niku digenepi 1 juta niku berarti pinten? 4 juta 250. Dewe 4 juta mawon, 4 juta ping 20 pinten? 80 juta. Berarti genep 100 juta nggih nek 4 juta 250 niku. 100 juta untuk sebuah kalung kecil. Maka burah nih musafir nih. Artane damel tumbas maem, tumbas pakaian, bahkan bisa bersedekah ya. Maka kemudian oleh Amr bin Yasir kalau ditimang-timang kemudian beliau panggil seorang budaknya, "Wahai budak saya, tolong atur kiring Fatimah Zahra kanggo hadiah saka aku." Maka singkat cerita kalung diberikan lagi kepada Fatimah Zahra. Lah iki lah kalungku sing awe sapa? Amr bin Yasir. Lah kok iso ngono piye? Kalung jenengan sing jenengan paringi musafir ditumbas Amr bin Yasir. Oh ngono. Lah kowe ora mulai-mulai apa? Ngenteni apa nek? Kata si budak, tadi sebelum saya kesini Tuan Amr bin Yasir berpesan, semenjak hari ini saya sudah bukan lagi budak beliau, melainkan saya menjadi budak Anda. Saya sudah diberikan juga sebagai hadiah untuk Anda. Maka kata Fatimah Zahra, ya wes napanya kowe saiki budakku, kowe kawit saiki tak merdekakno. Sekecok apa betul? Sekecok. Badhe dimerdekakaken budak menika guyu laka-laka. Lha kowe kok guyu cekakaan. Aku ki takjub. Lucu sekaligus jus temenan. Lah lucune apa? Kalung cilik sing bobote cuma sekian gram. Dina iki tidak sampai hitungan hari, bahkan tidak sampai hitungan jam sudah bisa memberi makan orang yang lapar, bisa memberi pakaian orang yang telanjang, bisa menguatkan orang yang tadinya lemah, dan sekarang terakhir kalung tersebut bisa memerdekakan seorang budak. Dan anehnya kalung yang kecil tadi kembali ke pemiliknya yang semula tanpa berkurang sedikit apapun. Hikmahnya apa Pak Bu? Sebanyak apapun harta kita keluarkan, kalau memang itu rezeki kita, bagaimanapun caranya akan kembali, entah dengan bentuk yang serupa atau dengan bentuk yang lain. Sakwangsulipun harta itu nak boten kita mau ditahan, itu tetap bakal medal. Pramila saking punika menawi kula panjenengan sami niku infak, sedekah maring tiyang sanes, niku ampun wonten teng bene ati niku wah aku aweh, wis kaya jajak. Mboten. Sebenarnya niku memang hanya dia yang dititipkan oleh Allah kepada kita. Ngoten. Samono ketika kita memberikan sesuatu kepada orang tua, misalnya tiyang sepuh kekalih sampun sepuh napa-napa sing disambati niku kula panjenengan. Terus jenengan kaya utang, biyen sing disekolah dhuwur kang aku, sing ditukokno motor anyar ya kang aku mung sisa-sisane. Mondok setahun dikon metu mergo ora kelar bayar. Tua-tua kok aku sing disambati. Wonten sing ngoten niku lho. Lah pramila saya menika Bapak Ibu kedah dipun rasake bilih berbakti kalih tiyang sepuh kekalih menika amal paling ageng Pak. Ganjarane ku surga. Diparingi pintu kan milah pintu sing bisa mendolebur. Niku ganjarane ngrumat wong tuwa. Dan amalan semacam itu tidak akan Allah berikan kepada sembarangan orang. Terkadang memang benar ada 5 bersaudara sing sebareng jadi bos, sing nomor 2 jadi DPR, 3 jadi semen, sing paling ra duwe sing terakhir. Tapi sing disambati wong tua malah sing terakhir niku sing ndrakno atine tiyang sepuh niku Gusti Allah. Dong-donge nak panjenengan sami kok disambati tiyang sepuh, matur suwun, syukur alhamdulillah.
Aku tanpa harus memaksa orang tua, beliau sudah memilih saya sendiri. Saya wangsulipun jenengan sugih tapi tiang sepuh kok mboten nate sambat. Sing disambat niku dulure panjenengan. Jenengan yang harus introspeksi. Piye carane ibu gelem tak rumah kan ngoten ya. Nah niku sebab napa? Sebanyak apapun harta kita berikan kepada orang tua, sejatinya itu memang rezeki orang tua kita. Kalaupun kita balas dendam, biar aku rati sekolah, saya kira tak lagi. Nanti ibu kita atau ayah kita akan mendapatkan rezeki dari jalan yang lain. Nah ini kan bagaimana? Kode-kode itu rezeki kan mending lewat tangan kita, ganjarannya ageng. Nah ini ku ciri kang sepindah, yang takwa menika alladzina yunfiquna fis sarra wad dharra. Gampang medalake infak di jalan Allah baik di waktu lapang maupun di waktu sempit. Ciri kang kaping kalih salajengipun wal kadhiminal ghaidha. Ciri yang kedua yaitu orang-orang yang bisa menahan ketika dia sedang marah. Niku ciri tiyang takwa. Maka digerayani. Jenengan kok kesenggol sithik tesih degere-degere. Terus kudu ngamuk gampang ngureng-ngureng. Maka kita masih jauh dari predikat takwa. Kudune iki aku kudu sabar kan ngoten. Napa menit yang sepuh kali lare-lare ini niku ampun sembrono di atas. Jenengan kok boten saged ngempet bendung, ngempet duka. Rada sore sithik bocah dunan-dunani, mengke kedaden temenan Pak. Bocah nakal, bocah kurang ajar, jadi kurang ajar. Temenan sebab napa niku dongane tiyang sepuh kalih anake kan ngoten. Jadi dipun hati-hati sak ucap kangge lare-lare. Sebab napa? Kita ketika marah, niku sebabnya napa? Seseorang marah itu sebabnya napa? Nggih, sebab dilarang mati, ngrasa terdolimi kan ngoten. Misalnya jenengan melampah betul motor teng dalan, permasalahan wis ning pinggir, tapi dibuel sak buang terbandere karo mobil. Rasanya sering napa mboten? Kudu nusu napa mboten? Kudu nusu sebab napa? Sebab kita merasa terdolimi. Lah aku wis ning pinggir kok jadi biar apa kurang ngajar kan ngoten. Nah, padahal Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam sampun ngendikaken salah satu dari doa-doa yang pasti Allah kabulkan adalah doaul mazlum. Dongane wong sing terdolimi. Samunten ugi nalika panjenengan sami pun rumangsa, aku biyen ra duwe anak tak rewangi priksa ana rene. Sembarang tak tuku batiku tak ombe, kabeh mengane wong tak lakoni ben piye carane duwe anak. Anak loro tak rewangi utang piye carane bocah iku waras wiris. Kadang aku ndonga ya Allah nak paling kudu ono sing loro, aku wae sing loro aja anakku. Ngoten apa mboten? Bareng gede-gede tak apa tuku terasi kok mbantah. Loro ati lho mboten? Loro ati sebab jenengan rumangsa terdolimi. Berjuang kawit cilikane bocah niku mau gede-gede dikongkon sithik kok mboten purun. Niku kan dolim. Dolim. Lah niku kok panjenengan bendu, panjenengan duka terus ngucap sing awon. Bocah kok mengkene dapurane. Senak tua iling-iling anak awakmu ora kepenak uripe. Ya ora penak temenan mungkin arene. Kan ngoten. Seharusnya ketika kita sedang marah artinya kita sedang merasa terdolimi. Dan ketika kita sedang terdolimi, kita punya kesempatan satu doa yang insya Allah dijaga oleh Allah. Jadi podo-podo ngucap sing sae. Nang boten sakit saya karuan mendel. Kul khairan aw liyasmut. Ucapno sing apik, nara iso mending meneng. Ngoten. Jadi mengke mawon ampun marahnya hilang baru kita tegur anak kita. Aja sampai diuring-uring, diulen-uleni. Anake sapa ta padahal anake piyambak. Ditakoni emangnya piye kan? Malah aneh. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, wonten kisah yang cukup familiar mungkin panjenengan pun bolak-balik mireng kisah sapunika. Nggih punika kisahipun Syekh Sudes, Imam Haramain, ketua Imam Masjidil Haram, Masjid Nabawi. Niku piyambake nate ceriyos, aku bisa dadi ngene iku ya ora mergo aku terus pinter iku ora. Tapi iki adalah doa dari ibuku dulu. Ketika saya kecil, ketika Sudes kecil itu ibunya badhe ke taman, badhe menerima tamu. Membuatlah sang ibu tadi jamuan-jamuan dipersiapkan untuk menyambut tamu. Tamu dereng dugi, jamuan sudah siap. Sudes cilik niku ujug-ujug mlebet mengambil debu, ngambil pasir terus ditawurna kan dhuwur pakanan. Saged dimakna mboten? Lah nggih, sedelok kas tamune teka malah pakanane wis ra dadi apik. Ibune duka.
Ibunya marah, "Iki bocah iki kepiye karepe? Wong amek dhewe nyugati tamu kok malah ditawuri pasir." Beliau marah, saking jengkelnya yang terucap yang luar biasa. "Idhab ilal haram." Lu ngakono lho nang Masjid Haram. Ja'alakallahu imaman fihi. Muga-muga kowe iso dadi imam ning kono. Nah, ngoten niku saged Bu jenengan. Kula mawon nyoba niku maneh gengsi ya. Bocah nakal kok didongakno apa ini rasane kan wah ra kepenak. Kawan menang didongakno teng ati ya. Niku keluar biasanya Sasudes memiliki ibu yang seperti itu. Maka jadilah ketika Sasudes dewasa bukan hanya menjadi imam Haramain, bukan hanya menjadi imam Masjidil Haram, bahkan beliau menjadi ketua imam Haramain yang berhak mengangkat dan memberhentikan imam di Masjid Haram dan Masjid Nabawi niku Sasudes. Sing suarane ngelik-ngelik niku. Dan kaset-kaset ini Sasudes. Mata niku. Maka dari itu Bapak Ibu yang dari rahmati Allah, berhati-hatilah ketika kita sedang marah dan mengucap sesuatu kepada anak. Sebab Rasulullah sampun maringi pirsa doaul walid li waladihi ka doain nabi li ummatihi. Dongane wong tuwa kanggo anake. Mbah kuwi donga sing apik, mbah kuwi donga sing elek, iku kaya dene dongane nabi kanggo umate. Nabi nak donga niku pripun? Nabi Lut donga iki umatku durhaka, paling ana panjenengan siksa langsung. Watu diunggah terus diwantenno kalih umat menika, mati sedanten. Ku dongane Nabi. Lah dongane wong tuwa kanggo anake niku kaya dene dongane Nabi kangge umate. Jadi ampun ngantos kula panjenengan sami mondoke bocah kersane caket kalih kiai didongakno angsal berkah. Tapi yang tekan omah diuring-uring didongakno sing elek. Sak gede-gedene kiai kan tingkatannya paling dados wali kan ngoten. Sedangkan dongane wong tua niku kaya dongane Nabi. Disedana kiai kersane angsal donga sing sae tapi bapake dhewe ndongakno sing diaran-arani kurang ngajar, akal beler dan sebagainya. Sing mandi sing pundi? Dongane tiyang sepuhe, di atas-atas nggih Pak nggih. Bapak biasanya sing nesu niku. Soale kula pun dadi bapak-bapak, mun ngrasaken. Nggih. Jadi ciri yang pertama alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Ciri kang kaping kalih wal kadhimina al ghaidh. Nate suatu ketika itu Rasulullah didatangi oleh para sahabat. Jeneng Rasul niku lho wonten tiyang sing kuwet-kuwet. Nantangi wong sak semene akeh. Masalahnya dia menangan jago bulat. Dia kuat banget. Kemudian Rasulullah SAW bersabda, laisas syadidu bisur'ah. Sing darani wong rosa, darani wong kuat kudu duka sing jago bulat itu. Walakinna asyadidu alladzi yamliku nafsahu idal ghadab. Akan tetapi orang yang kuat, innama syadidul ladzi yamliku nafsahu idal ghadab. Wong sing darani kuat iku wong sing saged ngempet awake nalika lagi nesu. Iku lho wong sing kuat. Bapak-bapak nggih ngoten. Jenengan kuat iku nek saged ngempet marah, bukan kok ngaploki bocah mboten. Iku mboten kuat, lucu mah. Ngoten nggih. Kaping 3. Wal afina 'anil nas. Ciri wong takwa nggih punika gampang maringi sepura, maringi ngapura dhateng tiyang sanes. Nek ana wong salah gampang maafno. Gadah tangga bendina ngarang-ngarani terus langsung ditembok darane. Nah itu berarti kita ketika seperti itu masih jauh dari predikat takwa. Sebab jenenge wong takwa gampang ngapura. Nak kula panjenengan sami kok angel ngapura. Pernah dilarang mati nganti bertahun-tahun tidak dimaafkan. Ora tau ngomong arah, gak tau tegur pada saudara sendiri. Berarti kita masih jauh dari ketakwaan. Ngoten nggih, Pak? Orang yang bertakwa yang ketiga adalah memberi maaf kepada orang. Suatu ketika Rasulullah SAW mantun nglampahi sholat fardu ngoten niku terus jagong kalih para sahabat. Para sahabat ditangkleti. Sliramu kabeh kepengin ngerti bentuke ahli surga iki kaya apa? Dijawab, "Nggih, purun ya Rasulullah." Nak pancen pengen ngerti sejelas wangi teko. Angger diawasi bentuke kepiye. Maka tidak lama kemudian datanglah seorang badui masuk masjid. Sholat fardu piyambakan. Artinya beliau tidak ikut jamaah. Lho, hari-hari surga kok sholatnya dhewean, ora melu jamaah ndek mau karepe kepiye? Ngoten, Pak. Mantun salam langsung kencing, mboten wiridan, mboten ndonga. Langsung bebas ngono.
Kemudian besoknya lagi setelah sholat fardu lagi Rasulullah tangkap mulai, kowe pengen ngerti betul ya di surga. Nggih ya Rasulullah. Terus dilengkas teko deloi. Sing teko tiyang niku mau mulai. Salatnya kari salat piyambak teng masjid bakdo salat boten wiridan boten ndonga langsung mulai. Ngantos ping 3. Nah, jenenge sahabat niku nak pun diaturi perso iki ahli surga langsung penasaran. Aku kepengen niru. Mat niku sipate para sahabat. Maka adalah seorang dari mereka bernama Abdullah bin Amr bin As. Sangat penasaran. Maka setelah si fulan tadi keluar dari masjid, Abdullah bin Amr bin As bersumpah, ya Allah, saya bersumpah tidak akan masuk ke rumah orang tua saya selama 3 hari. Ngoten Pak. Sumpah kan kada dipelampai to Pak, nang boten maksiat. Nah, matur niku terus piyambake ngetut wong niku mau. Terus diketok pendone, Pak, kula niku pun sumpah tidak akan memasuki rumah orang tua saya 3 hari. Jadi tolong kula diparingi izin nginep teng griyane jenengan. Ya ora masalah sih Mas, tapi aku kayak ngene, mboten napa-napa. Akhirnya 3 hari beliau menginap dengan tujuan mencari tahu anak buniki wong iki lapo, nak rino lapo, ibadahe sing luar biasa ki napa kok ngantek dijamin oleh Rasulullah mlebet surga. Diamat-amati mboten nonton sing spesial. Dalu nggih mboten bangun untuk sholat malam. Bahkan sholatnya wajib mawon sering telat. Tapi kok dijamin surga. 3 hari tidak menemukan apa-apa, ketika mau pamit beliau jujur. Oleh fulan sak benernya aku rene iki pengen nyelidiki sampean. Amal apa sing sampean lakoni yang tidak kita tahu. Kok sampean dijamin mlebu swarga. Tapi tak ngerti kok ora sing spesial. Salatmu ya ngono-ngono wae. Ibadahmu ora tau dikira terus tengah wengi mulai mboten. Maka kemudian kata orang tadi, ya memang seperti inilah saya. Tapi mungkin ada satu amalan yang tidak bisa kalian lakukan atau belum bisa kalian lakukan. Apa itu? Saya itu meskipun seperti ini saja, tiap saya mau tidur, saya itu tidak akan bisa tidur kecuali saya mengingat apa yang terjadi selama 1 hari itu. Kemudian saya ingat orang-orang yang mendolimi saya, nyerekno aku. Kemudian saya berkata kepada Allah, ya Allah, semoga Engkau mengampuni dia. Saya sudah ridho. Saya tidak akan dendam, saya tidak akan benci dengan orang tersebut. Barulah saya bisa tidur. Nah, ternyata itu rahasianya. Wal afina 'anil nas. Gampang nyepurani tiyang sanes. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah remen kalian tiang-tiang ingkang berbuat baik. Menika kirang gangsal menit wonten ingkang dipunangketaken. Wonten apa boten Bapak? Boten nggih, sekeca kabeh nggih. Kok iki ditutup? Nggih, kula tambah gede nggih. Damel hikmah mawon. Ada seorang bernama Ibnu Mahron, Maimun bin Mahron. Beliau seorang yang kaya raya dan beliau punya seorang budak. Budaknya wedok. Suatu ketika beliau ingin berwudu untuk melaksanakan sholat, sang budak dipanggil, "Duk, tolong cipono kediri, isa ini banyu." Dan menapa Tuhan? Aku mau wudu. Nggih, insyaallah. Kedap. Maka diambillah kendi diisi air, kemudian dituangkan pelan-pelan gitu. Ketika sedang menuangkan air dalam kendi untuk wudunya, Maimun bin Mahron, si budak itu meleng, ngelamun. Kendine tiba kenging kalih samparane Maimun bin Mahron. Pecah samparane menika gedean. Nesu napa boten niku? Nesu Pak. Niku wajar lho, sifat manusia pasti marah. Akan tetapi ketika tampak raut kemarahan dalam wajah Maimun bin Mahron, lah budake niku pinter. Ya Tuhan, tolong jenengan amalkan apa yang ada di Al-Quran biar Anda menjadi orang yang bertakwa. Ngoten Pak. Budak zaman riyen niku pinter. Zaman riyen niku sekelas budak niku mungkin sekelas ustaz zaman sakniki. Wong riyen niku maling mawon ngertos fikih lho. Dia mau maling, ajeng mendhet gatane orang tiyang sanes iku kedah ngertos fikih. Iki dunya iki nak takdol payu pira. Engko nak ditimbang regane pira. Kok mulai nisok, kecekel, diketok tangane napa mboten? Jadi nak maling dihitung-hitung sih, aja sampai melewati nisab. Jadi nak kecekel ora dipotong tangannya, paling mentok dipenjara. Niku maling zaman riyen. Saniki ngaku ustaz mawon fikih ku cara kacil nggih napa mboten? Nggih, ini benten apa zamannya pun benten. Maka kemudian sang budak ingatlah Allah berfirman wal kadhiminal ghaidh. Wong sing takwa iku wong sing iso ngembat marah. Maka ketika mau marah dibuat ya wis aku ora sedo nesu. Tapi artinya saya grundel. Ya Tuhan, tolong amalkan ayat selanjutnya. Apa itu? Wal afina 'anil nas. Nek wis iso ngempet marahe, tolong
di ngapura wong iku. Ya wis ketak ngapura, bener. Wallahu yuhibbul muhsinin. Selanjutnya ngoten Tuhan. Allah suka orang-orang yang berbuat baik. Oh ya wis kawis saiki kowe tak merdekano. Dadi ana budak nglakoni kesalahan mboten didukani malah diumpet nomarae di ngapura terus dimerdekano. Ngoten niku. Jadi bolak-balik kan yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladziina utul ilma darajat. Allah akan mengangkat derajat orang-orang yang punya ilmu. Maka dari itu marilah kita senantiasa mencari ilmu biar kita mulia di sisi Allah, apapun profesi kita, apapun status kita di masyarakat. Semoga kita yang hadir beserta keluarga dimanapun berada senantiasa berlimpah rahmat, taufik, hidayah, serta inayah saking Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita tutup kan kita kafaratul majlis. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Mugi-mugi paring manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.